menjadi satu. Bareng SMP Production, Latasya Audio. Kapan kowe iso tak duwe? Kapan sayangku? Asa Kamu iso tak tetep saben wengi. Gede impen-impenku Yayu kapan slihan iso ngerti. Kita Amelia yo berjuang deh nanti dadi siji. ada Mas Fadliana Dede. Rasane atimu enekno tresnomu bakal tak cukup sadawane wektu. Sumile rangen teko gowo kabar bahagia bareng ilakumu nyadane sandengku. Apa bungai hati ranyongko iso nyawiji matur suwun Gusti pun mari tresno sing kemati. Yo Soha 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 Soto-soto plak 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 plak. Iso tak duweni Yo kapan rogomu iso tak gegem saben bengi. Gede impen-impenku doyai kapan sliramu bisa dadi siji. Ayo Mas, ayo. Sakandino anane mungkarange Kaya cetomong siro sing tak angen-angen. Mas yo ibarat langit lan bumi kadang tak berjuang no ganti dadi siji. Ayo dek ayo Ranyongko iso nyawiji matur suwun Gusti pun mari tresno sing kemati. Sumile rangen teko kabar bahagia bareng ilakumu nyadani sandingku. Ranyongko iso nyawiji matur suwun Gusti
Gusti pun maringi tresno sing kawati